Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumintuning Pudyastawa saking Gusti ingkang Purbengrat. Hamba Baradaya pangaribawa dumateng sagung para kawula dasih. Kajehna ing rikalenggan punika panjenengan sadaya kepareng rawuh angestreni wonten ing pahargyan kanthi karaharjan, katentreman, kabagyan sarta kabagas warasan. Langkung rumiyin sumangga panjenengan sadaya kula dherekaken manengku puja brata dumateng ingkang hamurba hamasesa. Mugi salwiring gati purwa madya wasana kasembadan kanthi lulus raharja kalis ing rubeda. Amin. Kunjuk para pepundhen sepuh, para aji sepuh ingkang satuhu pana ing pamawas miwah lebda ing pitutur. Kunjuk sagung para tamu kakung putri inggih baraya agung trah ingkang satuhu ambek berbudi dharma. Langkung rumiyin keparenga kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Awit kula sampun kepareng hambuka wiwaraning kandha saha sawetawis nigas wacana panjenengan sadaya. Enjing Pradapa awit saking keparengipun ingkang hamengku karsa. Yiranipun Bapa Kasimin Sarimbit Ibu Sri Hidayati. Kepareng kula kinen ngaturaken menggah tata rakiting pahargyan boyong manten ing lenggah rahina punika. Dene ing lenggah rahina punika ari pinilih Minggu Pon Katiti Surya kaping 26 wulan Januari warsa 2000 selangkung. Njeranipun Bapa Kasimin sekalian Ibu Sri Hidayati kepareng netepi darmaning Sudarma Mahargya putra Hamiwaha Sihi mala kramekaken Atmaja Jalu ingkang asesilih anak Mas Rifan Zainuddin ingkang sampun sembada hanggarwa kalian anak Mas Vina Nugrahini Atmaja putri saking Bapa Ibu Tri Mulyadi ingkang pidalem menggungan sawahan ngemplak Boyolali. Dene jab kabul punapa dene pahargyan sampun katindakaken wonten dalemipun Bapa Ibu Tri Mulyadi rikala minggu ingkang kawuri kanthi lumampah wilujeng kalis lir ing sambikala. Dene ing lenggah rahina punika awit saking keparengipun Bapa Ibu Kasimin Sri Atmaja temanten Sarimbit dipun boyong saha badhe dipun pahargya miturut satataning adat widi-widana ingkang sampun kalampahan wonten ing dusun Padokan Wetan RT 01 RW gangsal sawahan ngemplak Boyolali. Kunjuk sagung para tamu sinedahan. Dene saderengipun kalampahan pahargyan boyong manten langkung rumiyin keparenga kula sawetawis badhe ngaturaken menggah laksitaning adicara miwah paraga ingkang sampun karacik rinantang dening kula wangsa. Dene adicara ingkang angka setunggal rawuhipun Sri Atmaja temanten Sarimbit dalah Bapa Ibu Tri Mulyadi. Dene rawuhipun putra temanten Sarimbit
kasuwun kandhek wonten sangajenging tarub saperlu badhe pun wontene adicara lung tinampi punang atmaja temanten sarimbit dene ingkang kepareng hangaturaken Sri Atmaja temanten sarimbit panjenenganipun Bapak Mulyana jumeneng jinajaran Bapak Haryono dalah Bapak Maryatna daya katampi dene Bapak Sutrisna jumeneng jinajaran Bapak Rajiming dalah Bapak Samiti paripurna lung tinampi Sri Atmaja temanten sarimbit kalajengaken nggih punika putra temanten kekalih kaunjukan tirta wening saking Bapak Ibu Kasimin paripurna kaunjukan tirta wening Sri Atmaja temanten sarimbit dalah Bapak Ibu Trimulyadi kepareng marak lenggah wonten ing sasana rinengga sawetawis kalajengaken adicara pandonga kawilujengan tumrapipun putra temanten sumrambah mring sedayanipun dene ingkang kepareng mratitesaken pandonga kawilujengan nggih punika ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Ustadz Darussalam paripurna pandonga kawilujengan kalajengaken adicara inggih punika sungkem hamari kelu putra temanten sarimbit dumateng rama saha ibunipun adicara ingkang salajengipun inggih punika atur pambagya harja ingkang kepareng hanyalirani dening Bapak Mubasir jumeneng jinajaran Bapak Antok Hermawan dalah Bapak Riyadi dene ingkang kepareng jumenengaken putra temanten sarimbit dalah rama saha ibu Bapak Ibu Totok Sugiyanto dene adicara salajengipun inggih punika paripurnanipun pahargyan boyong manten ing lenggah punika dene pratandha paripurnanipun pahargyan mbok bilih panjenenganipun Bapak Ibu Sutarto sampun kepareng anjengkaraken Sri Atmaja temanten sarimbit jumeneng wonten sangajenging wisma pahargyan saperlu nderekaken kunduripun sagung para tamu pahargyan paripurna makaten sawetawis reroncaning adicara ingkang kula aturaken awit kawigatosan panjenengan kula aturaken matur nuwun wilujeng lelenggahan